sampe nyambu. Iya, nek ono kanca tunggu diganteni. Aja tunggu. Ini mungkin nek bakal iku marai kecelakaan lebih kecelakaan, Pak. Dan niku kok tunggu bakal mboten nento. Niku tunggu sampe nang. Nggih. Kok bulerona pripo? Nggih, nggih. Kalau mboten ngatas. Gua sanenge dewani dipateni kok. Nggih. Ember, ember. Diambil embernya, Mas. Disiram, Mas. Nek ngono kok suwe.